iya, ayo kae donga pemerintah ngono lagi sing bolo ngersane Doro Dewi Utari di sing bolo bakal ngersake opo sajake malah ragi karantem galih marang Doro Dewi Salindri sing tinundung saka negara Wirata ya ayo disebut Timur cekat orang-orang kota Salindri
aku mongko sapa sing bakal ngrancik akhir dosa aku ora dewa dewa jagat dewa dewa jagat wong sing kidan sing lanang lah kok sing disalahke sing kidan iya aku sebab kau bilo barang kowe salindri ya ini dimutari salindri ayo bodoh layu ono musuh teko pak
menika putra saka Wirata putrane Sang Prabu Matswapati Raden Umara. Kok bareng karo cah pandu kae sapa kae? Monggo sakinipun munggah teng kreta kencana dikusuli dening bocah wadon. Ngaten mawon dipatek mboten dawuh. Dawuhe kok katak Kurawa. Diudani jemaring sedika ngestoake dawuh. Sí.
kowe maling, kowe nyolong pusakane Raden Janaka. Utara nipun pangapunten lho. Menika pancen terus pusakanipun Raden Janaka. Nek ngono kowe maling. Kula menika kowe maling. Menika pusakanipun Raden Janaka. Nah, nek ngono kowe
piroko bospoko ini tengkel mulu aja kowe karo saya karo aku saiki podo karena ada sesukan gadu aku kangen aku lagi nomo aku tak nganaki sesukan gadu kanggo ngaturake rasa gumbiraku awit wektu dina iki para mungsuh wis padha lunga saka negara Wirata. Simbah. Monggo keparengan sesukan dadu menika boten sae dipertindakaken. Awit kuwon kepatuhan dan nalika nalindro ngamarta Prabu Kunto diwong ngawontenaken sesukan Thank you.
kowe sing iso nyelametke negara. Tanpa kowe negara wis dadi panguwasane mungsuh. Ning mergo sing magut pupuh bubar mawut padha mundur saka pabaratan. Romo klentu anggen paduka paring pangalembana dhateng guru. Loh, baru piye? Estunipun saged ngawonaken para mengsah badhe rebat panguwasa negari Roma menika dindi guru. Jur sapa? Jur sapa he? Ingin saged munduraken boten wonten sanes para wayah-wayah paduka Pandhawa. Ojo prau kondo. Aku dadi pengandak kene sing iso ngalahke para musuh putu-putuku Pandhawa, he. Rama nalika paduka dipun gandhang dipun ajar dipun larak dening Prabu Susarma. Sing nulungi aku wong e gagah gedhe dhuwur. Menika ing wayah Purwodura. Lajeng Tandha Tutti
dino saiki para kadang Pandhawa wis kumpul. Pandhawa kumpul tegese bali mukti wibawa ana ing negara Ngamarta. Kasang saya nggon mapan ora ing alas uga iki dadi sarana jayane para kadang Pandhawa. Tak pepujo uga-uga para kadang Pandhawa tansah jayane bawana ngadepi apa wae bisa unggul jayane kalebu besok tumapak Bharatayudha jaya binangun. Jayane para kadang Pandhawa bisuwa merbawani marang jayane para warga desa Mudal lan sakmotone. Ayo tak kanthi manjing ing negara Wirata para kadang Pandhawa. Pestara jaya binangun thank you.
nunggalake cipta rasa budi lan kasane saengga bisa babar swasana ingkang tentrem lan ayem. Muga-muga paripurnaning wahan sedaya para warga tansah pitaringan panjang yuswa dipun tebihaken dening Sang Dewa Cinaketna dhateng